kepada Ibu Hajah Mujadi Suwoto. Bapak Ibu hadirin sekalian, selanjutnya marilah kita ikuti bersama acara inti pada kesempatan pagi sampai tengah hari ini dengan tausiah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Gus Said dari Sukomoro, dan kepada beliau nanti mohon berkenan juga untuk memberikan doa dan memimpin doa kepada kita semuanya. Kepada yang terhormat beliau Gus Said, wekdal kasumangga akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun kesel Bu. Dereng ya. Tapi jawabnya salam kan para sarasen sing kan ketok wis kesel. Sanjange pun kesel dadi kula mboten siwas pawe enak. Mari salame kan kurang semangat. Belen-belen ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kan semangat, rumahnya kan ya nyemangat nih, Pak Lurah ya semangat. Tapi pun kali ya, dinepi ping 3 sebagai sunah Rasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umri dunya wa din. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Hadratal kurrama para alim, para kiai sepuh bini sepuh yang tansah kita ta'zimi ki panjenenganipun Bapak Sunyoto selaku Lurah Werungoto beserta perangkatnya yang tansah kita hormati, ugi pimpinan Jamiah apa Khairul Ummah selawate Khairul Ummah ya. Kandang pimpinan Shalawatul Khairul Ummah ingkang kita hormati, ugi pimpinan Jamiah apa? Hidayah. Al Hidayah ingkang kehormatan ugi segenap ibu-ibu ingkang hadir wonten ing mriki majelis rahimakumullah. Niki mengingat waktunya sudah siang dan suasananya sumuk banget. Sejuk kan? Ada apa kalau sumuk itu Mas kalau kaya mergot ngadep wong ayu-ayu iki berarti. Sumuk era mat. Iki kan Pak Lurah yuk tapi sumuk. Yuk tapi sumuk ya Allah, sumuk. Mugi-mugi kita sedaya tansah keparingan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Sia duwe batin tetap iman Islam kita minati saah ila yaumil qiyamah. Yang mriki langsung mawon. Niki wau kula mireng sing maca Quran kok sing dibahas intine iki salat. Kula mireng dawuhe Pak Lurah kok ya salat. Wah, berarti penake niki kula damelkan tema itu tentang salat mawon nggih. Oh, enak-enakan iki. Enak-enakan. Samping niku sebagai alamate utawa dalane wong wedok mlebu swarga. Asline enak wong wedok timbang wong lanang iku mlebu swarga. Nggih. Dalan iku penak wong wedok timbang wong lanang. Lanang iku sik angel penak wong wedok. Dewe Kanjeng Nabi ngene. Ora usah diwaca Arabe. Ora usah diwaca Arabe padahal ya. Bukan orang Arab, orang Jawa. Orang Jawa. Endi-endi ae wong wedok. Endi-endi wae wong wedok sing iso nglakoni salat 5 wektu. Salat khamsah. 5 waktu itu ora keliwat. Iki dhewe Kanjeng Nabi.
Entah itu sampean ku jamaah atau tidak, di sini tidak disebutkan. Iya. Terus yang nomor loro iki wa somat sahroha. Puasa di bulan Ramadan. Sing nomor telu wa alta ba'la. Taat ning gone bojone. Sing nomor papat wa asonat farjaha. Ngrekso farjine. Iki dalane wong wedok mlebu swarga. Gampil banget. Maka dakhala jannah min ayyi babin sita. Terus mlebu swarga gitu. Milih lawang endi wae terserah jenengan. Karek milih lawang surga Firdaus apa Firdaus Naim apa swarga Naim utawa swarga Adnan terserah. Sampeyan karek milih penak endi. Tapi ini dawuh ayat Al-Qur'an wau sing salate iku aktif istiqomah niku mlebune swarga Firdaus. Tapi kita diberi kebebasan masuk surga. Nah, ini kita awal. Wong jaga salat 5 waktu. Kula kemutan nalikane kula tasik manggen dateng Syekhina Ahmad Muzajjad Faqih. Gitu. Tepang Pak Lurah. Mbah Jat Pengkol Ponpes Al-Faqihi. Kula elek-elek nanti dadi santrine Mbah Jat. Dadi Mbah Jat iku penasihate Gus Dur. Gitu, penasihate Gus Dur. Kula iku nanti dingendikani nek pengin uripmu kepenak. Ibu-ibu, nggih sapa wae nggih Pak Lurah napa? Nggih kula termasuk. Niki telung perkara kudu dilakukan. Nomor 1 salat berjamaah. Sing nomor 2 maca Quran. Kula ngendikane Pak Lurah wau kan maca Quran saben dina walaupun sa'ain utawa saruku utawa sadis. Maca Quran. Sing nomor 3 iku birrul walidain. Nah, iki insyaallah uripe awake dhewe iki bakale mulya, dicukupi kebutuhan. Salat berjamaah. Man hafidhu ala sholati khamsi akramallahu bi khamsi hisolin. Sing sapa wong iki nglakoni salat 5 waktu, maka Allah taala itu akan memberikan 5 perkara. Nomor 1 diangkat dari kerupekane nyambut gawe. Sing wau sing sirine ndungone pengen sugih kok ora sugih-sugih. Lunga sugih pengen sugih tapi ora sugih-sugih, pengen duwe dhuwit ning ora duwe dhuwit. Ngerti sebabnya apa? Pengen duwe dhuwit kok ora duwe dhuwit. Sebabnya apa? Ora kerja cocok lho, pengen duwe dhuwit ora gelem kerja, ya ora bakal duwe dhuwit ya kalau ora ya. Ayo ora bakal duwe dhuwit, ora kerja. Pengen kerja, pengen duwe dhuwit ya pengen kerja. Gitu. Ojo di engko sampean gawe kesimpulkan, terus aku tak salat ae, terus ora tandang apa-apa, menggarap rezeki datang sendiri. Tange lamun. Ya to, ya ora mungkin. Iki dadi sababiyae lancare nyambut gawene sampai. Lah doa kita itu pasti dijabahi karo Gusti Allah. Ud'uni fastajib lakum. Gitu. Dikongkon donga kuwi tetep dijabahi karo Gusti Allah taala. Lah nek ijabahe kuwi mengko ngenteni mongso, ngenteni waktu. Kula kei contoh nggih jenenge. Contoh nih gini, sampean duwe anak cilik. Anak cilik sing sakmene iki, sing kelas TK utawa kelas ini. Kira-kira kok ben jaluke niku langsung kok turuti apa ana kalane iku kok tunda? Ana kalane ditunda ta? Lah mergo apa? Kok ana kalane ditunda? Urung duwe. Umpama cah cilik iki urung wayahe iki numpak motor umpamane sik cilik iki njaluk sepeda motor. Kira-kira jenengan langsung tukokne kan? Kan enggak kan? Mergo apa? Urung wayahe. Tapi suatu saat nanti nek wis wayahe pasti kau tukokne. Nek sampean duwe dhuwit. Nek ora duwe dhuwit. Oh kredit nanti. Ya mbok usahane sampean niku mesti ditukokne. Lah iki lho wujude Gusti Allah, sifat rahmate Gusti Allah taala.
Bukan berarti doa kita itu tidak dikabulkan oleh Allah, tapi ngenteni mongsone. Mungkin umpama dikekno saiki sampeyan luwe langsung dikekno, mungkin itu dadi balak ning gone sampean. Dadi ditunda karo soal dikekno sumben. Wis sumben iki esuk kapan nang akhirat ya ora roh. Sing penting pokoke sing ngerti iki Gusti Allah. Iki sing nomor salat. Dijaga. Wis ngene maca Quran. Gitu. Pengen uripe enak iki bendina harus membaca Quran. Ayo macane Quran iki ya aja sembarangan. Harus dipakai tajwid. Sing bener maca diusahakan sing bener. Sebab apa? Nek cara nang domene cah cilik niku sing TK PAUD TPI. Aji Quran jare ngamal kang utama, tapi malah dadi balak dadi germo. Nate mireng nandoman ngoten niku. Nate ngaos apa nate mireng apa nate ngaos? Jenengan yo paham ngoten niku. Paham mboten? Aji Quran jare ngamal kang utama, tapi malah dadi balak dadi germo. Macane Quran iku sampeyan niku nek ora bener kleru kabeh. Makhote, tajwide, hurufe iku ora malah menehi ganjaran ning gone sampeyan, tapi malah nyiksa sampeyan besok ana ing akhirat. Sing macane kleru kabeh. Sing hak dadi kaf. Kan kathah to. Bismillahirrahmanirrahim. Itu salah. Nah, itu berdoa dibenerke. Malah ngaji Quran itu wajib madhep marang guru. Lah, Quran yang kita baca itu dawuh Kanjeng Nabi, Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabihi. Quran yang kita baca itu besok ana ing dina kiamat itu arahe teko menehi syafaat, menehi pitulung ning gone wong sing gelem maca. Tapi nek awake dhewe macane kleru ora menehi pitulung ning malah nyiksa. Mulane ning kono dadi balak dadi germo. Jenengan ngertos germo nggih? Ngertos nggih? Ning kene enak ora kira? Tapi kula yakin mboten nenten desne. Mboten nenten. Lah germo niku kira-kira sing penak iku germon apa yang digermoni? Germoni kan liyane ngene nyethake napa bayaran. Lah sing digermoni leput. Remek lencu kabeh bayarane akeh germoni. Ya ora? Sing remuk sapa? Anak buahe germone penak. Ya ngono iki sampeyan Quran yang kita baca, besok awake dhewe iku ora bener macane, mangka besok iku ora nekai syafaat ning iso walik. Nah, iki tentang urip penak lho, urip ben kepenak salat 5 waktu. Sing nomor 3, birrul walidain. Manut ning gone wong tuwa loro. Baik itu maratuwa utawa wong tuwane dhewe padha wae. Ini ku uripe sak wae. Kula critani tentang birrul walidain. Kula tak critok tok ya. Niku wonten salah sijine iku wong saleh, wong alim. Wong alim. Niku ninggal mati. Anake iku ya saleh sisan. Mati nek adate wong kene niku nek wong mati niku ya dibancai 3 dina, 7 dina, terus 40. Kadang satu hari sampai 7 hari dienekno yasinan utawa fidaan. Itu adat kita. Ya mriki nggih sami nggih. Lah niku wong saleh niku mati. Lah niku pas hari yang ketiga. Hari yang ketiga ngaturi wong iku ngaturi tahlil undangan tahlil 3 dinanan. Niku ora gawe undangan, wis gak kuwatir engko bagian berkat atau ora wis gak kuwatir. Wis pokok endi sing gelem to teko. Jenengan ngoten nek bancaan. Undangan. Engko mergo apa? Kuwatirnya kurang berkate. Lah, niku mboten. Niku mboten. Jelalah kersane Gusti Allah Taala.
Tane Gusti Allah Taala niku ana wong tuwek teko dalam rangka 3 hari. Mulai ya kari dhewe, karo kari dhewe terus methuki sing duwe omah iku. Lek nggonmu syukuran diterima karo Gusti Allah Taala. Niki saiki sampean tak hadiahi 1000 dirham. Sesuk-esuk dudukeng ning ngguri omah. 1000 dirham cara saiki dikursine iki berapa rupiah? Berapa rupiah? 1000 dirham. Pokoknya 1000 dirham lho ya, di rupiah kok hitungan dhewe nih. Ya, teko dhewe ning gone Sayyidina Golgol. Sayyidina Golgol. Iki diai 1000 dirham. Nah, niku sak isuk niku mboten diduduk. 1000 dirham niku ora diduduk. Karena apa? Menek menehi mau diwenehi 1000 dirham. Tok ora diombong. Jawabane ya wong lanang iku mau aku mau Mbah nek ora barokah. Ning nyatane basa isuk tenan iku ora diduduk. Kira-kira jenengan iki nek bojone sampean iku dikek iso karo ing koyo ngono iku kira-kira kon duduk napa mboten? 1000 dirham. Mesti kan duduk kan? Mesti kan duduk. Niku nggih ngono sampai uring-uringan karo sing wedok. Gak diduduk, ora tak duduk dhewe kaya apa? Ora tak duduk, mergo iku ora barokah. Akhire ya tetep ora diduduk, diuring-uringi karo sing wedok, niku ya tetep ora diduduk. Sampai hari ke-7. Hari ke-7. Hari ke-7 iku ngono meneh. Teko neh wong tuwa iku, tekone dalam acara 7 hari. Teko. Mulai ya kari dhewe meneh ngomongi anggonmu syukuran diterima karo Gusti Allah Taala. Iki sampean tak wenehi dhuwit 1000 dirham ora kok duduk. Saiki tak wenehi 100 dirham. Kira-kira piye? Bar 1000 ora dhuwit terus 100. Cuwa mboten? 100 dirham. Biasane isuk niku mau diduduk meneh. Ora diduduk meneh. Ayo relan karo sing dikai 1000 dirham ora diduduk, saiki 100 diduduk. Tetep ora diduduk karo sing lanang iku mau. Sampai hari ke-40, hari ke-40. Hari 40 juga begitu. Wong tua iku mau teko meneh. Teko meneh. Ya mulai ya keri meneh. Terus menehi duit 1 dirham. Wis lagi terakhir sampean tak wenehi 1000 dirham ora kok duduk, 100 dirham ora kok duduk, saiki tak wenehi 1 dirham ning barokah. Nggih Mbah, benjing kula duduke. Kira-kira apa mau sampean duwe bojo sing kaya ngono niku kira-kira reaksi sampean ning bojo sampean niku piye? 1000 ora diduduk, 100 ora duduk, basa 1 dirham diduduk. Isuk ne dilokne karo senang duduk wong goblok cengah. Dikai 1000 ora gelem, 100 ora gelem, 1 dirham diduduk. Duduk ngono. Duduk dhewe. Ternyata ning kono ku enek tenan 1 dirham. 1 dirham ku ono tenan. Ning barokah iku diduduk tenan. Nggih, tinggi mbuktekno nek dhuwit iku barokah. Iku digawa ning pasar. Dhuwit iku digawa ning pasar. Ya ning pasar ning kono iku roh wong adol iwak sing diadhi akuarium. Iwake gurami, sejenis gurami ngoten niku loro. Iya tertarik. Tertarik ning iwak sing gurami iku. Takoni, Pak niki iwak iki disate napa damel tontonan? Yo ditontonan, yo didol nek enek sing gelem. Akhirnya lha pinten niki? 1 dirham. 1 dirham. Akhirnya nggih pun kula tumbasi. Lah iwak iku ditumbas. Akhirnya dibeto mantuk sak akuarium iku dipanggul digawa teko ngarep omah niku dilokne sing wedok. Ih wong edane wis mulai
Nek 1000 moh 100 moh sak dirham digawa oleh iwak edane mulih kok pasar. Kira-kira apa panjenengan dilani ngono ya Pak Lurah? Ngamuk mboten? Sabar padahal Pak Lurah sabar. Tapi yang ngoten niku. Wong iku meneng bae, kanjeng wis meneng ae. Dikomah. Nek omah iku diselehne sing wedok niku dikongkon ngolah kombetet niku ora gelem. Wis dik iwak iki belengen betetono masak. Jawabane ya ora wis masak-masakan dipangan-panganan dhewe ngono. Akhire ya dibeteti dhewe. Lah nalikane beteti niku. Itu. Iwak siji-siji niku enek mutiara sejodo. Enek mutiarane di dalam perut iwak. Sing siji enek siji, sing sijine enek siji. Dadi mutiara sejodo. Nah niku disinggahne. Singgahne suwae dimasak mateng. Lah niku lho dibojo niku dijak mangan ya moh tenan. Ora gelem tenan. Mergo apa? Saking mangkele 1000 moh sak diran gelem. Tek-tekno dhewe. Akhire sadurunge dipangan niku ana tamu. Ana tamu utusane raja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa niki leres daleme Pak Nyoto nggih? Oh, nggih. Nggih. Kula diutus kalih raja ken jemput panjenengan. Kaget padahal iku ya ora kenal sama sekali. Kok dikongkon bingung. Dah terus nyang apa? Masalahe apa? Cerita piye? Akhire cerita. Ngeten. Raja iku ngertos pulung. Pulung iki mulya mlayu teng dalem jenengan teng kerajaan, wonten jenengan kerajaan wonten terus ini. Kasene kula kan murti panjenengan kan beto mriku sejatos niku wonten apa. Terus cerita niku. Wis akhire niku sing wong lanang iku mau dijak tenan teng kerajaan. Jadi intine cerita niku. Niku dimek angkat, dimek anak angkat. Terus didadekno raja mutiara loro iki mau diijoli dengan suwidak sak dirham. Akeh di 1000 karo suwidak sak dirham. Sak-sake berapa ribu dirham. Jadi intinya sak ngene iki. Sudah dia. Ning akhire sing istri mau nggih tumut teng sing ngomonge ngedan-ngedano sing bodho-bodho ya malih ora dicikuk ning kerajaan ning kono terus didadekno raja. Ikilah apa nah hikmahe wong nek iso birrul waliden insyaallah taala iku kebutuhane awake dhewe iki dicukupi karo Gusti Allah taala. Walaupun kita itu tidak berkelimpahan harta benda. Ning cukup sebab iku sing diarani wong sugih iki ora akeh bondo ning rasa nrimone ning gone Gusti Allah taala kuwi sing diarani wong sing sugih sing diarani wong cukup wis ngono sampean sugih ae sampean sugih oleh dhuwit triliunan mobile mewah omahe mewah. Tapi nek di dalam hatimu tidak ada rasa syukur, isine kurang gawe, berarti jenengan iku sik termasuk golongane wong melarat. Mergo isik kurang. Lah, dadi ukurane wong sugih ya kuwi cukup nrimo marang pandune Gusti Allah taala. Iki dadan mesti. Di samping niki asline ya wong sugih iku gak penak. Wong sugih iku gak penak. Kalau yakin ora penak wis ngene. Ora penake piye? Wong sugih iku nek ora beriman didadekno kawulane bondo. Demen disibukkan dengan urusan dunia. Tapi kalau yakin di sini gak nek wong sing sugih sing diperbudak karo dunia. Nyatane jenengan iso budal ngaji, sik ada kesempatan untuk belajar, sik enek kesempatan untuk bersolawat, enek sing kesempatan sik gelem maca Yasin. Tapi nek wis gak enek kesempatan seperti itu, jenenge lo diarani wong mataul ghurur tertipu dengan dunia. Wis, iki kembali lagi ke fokus ke awal.
Jadi intinya wong wedok iku nek salate iku apik. Dijaga. Nek iso berjamaah dengan nek ora iso ya dhewe ya ora apa-apa. Tapi diusahane iku berjamaah. Insyaallah taala kita bisa masuk surga firdaus. Terus yang nomor loro dalane wong wedok mlebu swarga ya kuwi wa somat sahra gelem poso ana ing wulan Ramadan. Ya sebentar lagi ini wulan Ramadan, kita persiapan ana ing wulan. Nah kita semua umat Islam itu diwajibkan gitu. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi orang-orang yang beriman itu diwajibkan atas kamu untuk berpuasa sebagaimana orang-orang sebelum. Nah, fungsi dari puasa itu apa? Fungsi dari puasa itu supaya apa? Untuk apa? Di sini di ayatnya la'allakum tattaqun. La'allakum ini menawa siapa tahu sampean niku iso takwa. Lah nek awake dhewe wis nglakoni poso nek urung iso takwa, berarti urung golongane wong sing beriman. Ya tandane wong tawa piye? Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul. Wong sing tawa iku manut Gusti Allah taala ya manut Rasulullah taala. Nah, besok iku ana ing alam kubur. Ganjarane poso iku teka ning gone sampean iku dari arah belakang. Ganjarane poso Ramadan iku dari arah belakang. Ya belakang ini berarti arah we. Kok isonya ngompo? Kok dirasane ning kongguri mergo ganjarane poso wulan Ramadan iku dirahasiakne karo Gusti Allah taala gak enek sing ngerti. Sing ngerti mung Gusti Allah taala. Jadi manakala iku malaikat mungkar nakir teka ning gone sampeyan iku dicegat karo ganjarane poso iku. Ora iso masuk. Salat juga begitu. Ganjaran sampeyan salat itu besok itu datang berupa nur dari depan sampean. Jadi arahku kulon. Nyegat malaikat mungkar nakir supaya ora iso. Jadi adalah puasa Ramadan insyaallah kita jaga, kita laksanakan. Dan sing duwe utang, Ya wong itu duwe utang ora posone. Ya. Wis disauri dulu. Pun alhamdulillah sing durung dan disauri mergo apa? Saban 15, Saban tanggal 15 itu wis ora oleh nyaur. Gitu. Dadi sok Saban cara bahasa kene iki ruwah. Gitu, ruwah tanggal 15 kuwi ora oleh nyaur utang kecuali orang-orang sing biasane poso. Iki kecuali nek awake dhewe iki ora tau poso terus wulan tanggal 15 wulan Saban tanggal 15 nyaur utang poso utawa poso sunah yang lain itu tidak boleh. Karena apa? Tidak terbiasa poso. Tapi nek biasain poso Senin Kamis nek Senin Kamis poso Senin Kamis poso ora apa-apa. Ora apa-apa. Wi sing somat sahro sing nomor 2. Sing nomor 3 wa atoat zauja wa atoat ba'laha taat ning gone sing lanang jenenge taat nggih kula yakin jenengan niku taat kula duwe cerita malih ana wong wadon niku wis dirabi. Lah omahe wong tuwane sing wedok iku ning ngisore, dheke iki ning dhuwure. Istilah iku tingkat. Sing wong tuwane iku ning lantai 1, dhek ning lantai 2. Niku ditinggal karo sing lanang. Ditinggal kerja. Ning sadurunge tinggal kerja iku diwasiati. Dik mengko sampean aja metu saka omah kene apapun yang terjadi. Estu iku ditinggal kerja. Ya.
nalikane ditinggal kerja iku jelalah niku wong tuwane niku lara. Sing lanang urung mulih. Lara. Lah niku wis dikabari. Nek sing munggah ngabari, "Mbak, bapak jenengan sakit, jenengan kabure ngandhap." Maksudnya mudun gitu, nyambangi bapak. Kira-kira sampean niku mudun apa tetep ning niku? Hah? Estu niku. Ya alhamdulillah nek ngene. Nah, niku tetep niku ora gelem mudun. Iku ora gelem mudun. Sampai yang kedua. Kedua itu diunggahi malih bapak sampean pun sakaratul maut. Gitu. Sampean iku mudun. Ning iku ya tetep ora gelem mudun. Terus sing sampai nomor 3 sampai wis ninggal iku, sampai mati dikabari wong tuwane iku mati. Ning ya tetep ora gelem mudun. Dengan alasan apa? Diwasiati sing lanang ora oleh mudun. Nek cara sing seperti ini, cerita seperti ini, ki wong wedok iki diarani wong wedok sing salehah utawa wedok sing ora salehah. Iki wong wedok sing salehah seperti ini. Terus setelah itu ana salah siji sahabat niku matur tenggene Rasulullah. Cerita tentang kejadian seperti ini. Cerita Rasulullah, ya Rasulullah si fulan niki yang supaya sakit dikabari mboten purun nyambangi, sampai ninggal niki mboten purun teko. Akhirnya Rasulullah iki jawabe pripun? Yo, kuwi sing diarani wong sing iso birrul walidai. Sebetulnya wong wedok iki ngentasno wong tuwane ning alam ngentas to siksane wong tuwa iki sangkane malaikat mungkar nakir. Jadi iki bukti apa narani taate ning gone sing lanang. Iki nek wong wedok lho, salate sampeyan, posone sampeyan, selawate sampeyan, istighfare sampeyan iki ora kanggo ning gone wong tuwa sampeyan, selagine sampeyan iki ora taat ning gone wong lanang. Wis to sampean salate iki engko semono khusuk kaya sapa to. Sampai nek sampean iku pernah nyentak 1 kali ning gone wong lanang, ning gone bojo sampean, wong tuamu juga ikut tersiksa. Gitu. Penak wong wedok iki. Ora sanya apa-apa kok atine wong tuwa sampean. Nek ngger manut sing lanang iku wong tuwa sampean iku selamat. Jadi wong wedok iki ngono. Angger manut ning gone sing lanang, wong tuwane iku selamat. Bon, iku taat ning gone bojone. Yang terakhir niku. Wa asonat farjaha. Sing nomor 4 wa asonat farjaha. Ngrekso farjine. Paham ya? Jadi di farji aja dikekno, aja disedekahne, gampang sedekah. Kecuali ini niku sing gampang sedekah dermawan luman warji alah ora kalong kok Gus iya ora kalong. Jadi ngreksane kecuali ya kuwi bojone dhewe. Iku sing nomor 4. Jadi kesimpulane alhamdulillah jawab. Pun, ya, ini ada jawab ya. Kesimpulannya dari ini, wong dalane wong wedok mlebu swarga niku 4 sing nomor 1 iku salat 5 waktu. Nomor 2 iku poso wulan Ramadan. Nomor 3 iku taat ning bojone. Nomor 4 iku njaga farjine. Iku sing nomor 4. Iki sing 4 cara untuk masuk surga. Mungkin kalau genten niki kok koyoke wis gak konsentrasi. Mergo ya udan dan sebagainya. Mungkin kalau ngomong dhewe niki dicukupi mawon nggih.
Mungkin lain waktu kita sambung jika ada, jika Allah mengizinkan. Lillahi ta'ala al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan wa'afin, ni'mahu kabir majidah. Rabbana lakal hamdu jalal wa amri sultanik. Wa rabbana laghfir lana wa liwalidina warhamna kama rabbayana shaghira. Bil jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat minhum wal amwat. Rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbana atina min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Waghfir bainana wa baina qaumina ba'du anta fil qadirin. Rabbana innaka jamun yawmin la raiba fihi innallaha yuhibbul mi'ad. Allahumma sallim ala salliman abadi dunya wa dal akhirah. Allahumma khtim lana min kadri khair. Allahumma khtim lana min kadri khatimah. Allahumma yassir lana umrana min umuri dunya wal akhirah wa taqabbal minna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahdihim fi din wa wafiqhum fi din wa aflihim fi din wa ja'alhum min ahli ilmi wal khair wa la taj'al ma'iyyan lahu innaka ala kulli shay'in. Allahumma barik lana fi rajab wa sa'bana wa balikna ramadana wa ahsin maqsudana ya Allah wa ahsin maqsudana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.